Narakasura inggih pun seteja. Panjenengan sinuwun Prabu Bama Narakasura ya Raden Seteja. Nggih, kasinggihan mekaten. Menapa leres paduka menika begawan Sukmaningrat? Iya, aku sing nguasani papan kene. Iki papan dunungku jenenge Guwa Karisanga. Aku begawan Sukmaningrat ingkang manggon ana papan kene sinuwun. Banjur ana wigati apa panjenengan kok nekani ana ing papan dunungku kene? Nggih, malih-malih menapa penemban? Sowan kula kepengin nyaosaken pangabukti kula konjuk paduka sandhaping padha. Sangadi penemban begawan Sukmaningrat. Wis ndak tampa sinuwun. Dening dungkap duwe ingkang wigatos kacarios bilih Jawata badhe maringaken kanugrahan. Wujudipun inggih menika Wahyu Manik Imandaya Tlutuh Kumalasari. Mapanipun wonten Guwa Karisanga dene paduka piyambak ingkang calon dados lantaran tumurning kanugrahan menika. Kowe bakal medhek kamulyan. Inggih mekaten penemban. Kasembadan sinuwun matane bisa mangsuli pitakonku. Perkawis menapa? Apa werdine Wahyu Manik Imandaya Tlutuh Kumalasari? Yen bisa mangsulana lan sing angka 2 papan kene Guwa Karisanga. Kuwi mengko karep apa? Rong perkara iki wangsulana sinuwun. Keteranganipun ngaten. Paduka sangadi penemban boten perlu dadak mawi cangkriman. Werdinipun Wahyu Manik Imandaya Tlutuh Kumalasari. Menawi kula gantos mawi prabaya dos pundi? Menawi kula gantos mawi prabaya kados pundi? Lho aja kaya ngono sinuwun, aja kaya ngono. Aku ngakoni yen panjenengan ratu sing brahewu sugih, ning aja semugih. Tak suwun sing andhap asor pangsulana sinuwun Prabu Bama Narakasura. Yen ngaten kula badhe mbatang cangkriman paduka Wahyu Manik Imandaya Tlutuh Kumalasari. Iya, Wahyu menika kanugrahan utawi kabujan. Manik Imandaya Tlutuh Kumalasari. Kanugrahan menika wau ingkang badhe kula tampi wujudipun wujud toya. Wujudipun toya panggesangan utawi tirta nirmaya utawi banyu suci. Yen ngaten wujudipun Wahyu Manik Imandaya Tlutuh Kumalasari, wujudipun namung toya. Papan dunungku Guwa Karisanga. Guwa menika sampun cetha pertandani papan dunungipun lenggah paduka. Karisanga tegesipun lawangipun menika wonten sanga. Lawangipun wonten sanga. Leres menapa mboten penemban? Sinuwun. Panjenengan ratu kudune wicaksana, aja landhep dengkul pamikire kuthung budine. Nanging semune panjenengan nuwun sewu ing ngatasé melek ning panjenengan ora weruh. Panjenengan melek ning ora weruh, sing melek paningale ning sing ora weruh jiwane sinuwun Seteja. Ngina karo Prabu Bama Narakasura. Ora apa sing tok jaluk. Dene muneke mung pinter gugon Tuhan, pinter micara. Ning kowe ngarep ngundhamana ngina karo Seteja. Lho kok malah panjenengan sing ora trima, jare arep nggayuh Wahyu kok ora trima. Jambak mestakamu penemban. Wos! Wos! Loh!
Ketokno kemandenmu, ketokno kemandenmu, sabda mandi cipta dadi. Wow! Naina panalinganira lumajaring ratri pejaka pisanan jinandhare sang trusta jumena oh luli astaga menapa gantil buntut wisa kula nuwun penemban kula ingkang soman menawi kula tingali kok panjenengan menika brahmana inggih kula menika pendhita sami kalih paduka. Dene kula ingkang peparap Resi Hyang Durna, kula wingking saking Sukalima, utusanipun Nangger Duryudana. Paduka Sang Begawan Sukmaningrat, inggih leres penemban, nami kula Begawan Sukmaningrat. Wonten wigatos menapa? Kula sowan mriki penemban dipun utus Nangger Duryudana. Badhe ngrempik kamulyan nyuwun kanugrahan wahyu manik imandaya badhe kula suwun badhe kula aturaken Nangger Duryudana penemban sinten kemawon saged kemawon mangke mbeta kanugrahan saking kula sauger paduka saged mangsuli cangkriman kula penemban pitakenanipun menapa penemban monggo kula aturi ngendika Pak Boletus tepak kebolele 100 sanes menika lenggok sundel sanes lajeng pitakenanipun menapa werdinipun wahyu manik imandaya tlutuh Kumalasari menika menapa wahyu manik imandaya tlutuh Kumalasari wujudipun menika kanugrahan kayu manik imandaya tlutuh Kumalasari. Yen ngaten kula badhe matur, monggo. Wahyu niku pun cetha. Wahyu niku wujudipun sae mila kathah ingkang sami remen. Mila yen tiyang kok naminipun kok wahyu kathah ingkang sami gandrung. Tuladanipun Wahyu Krisnawati. Lulu senes menika sinden. Oh nggih. Wahyu menika kabegjan utawi kanugrahan. Kayu manik imandaya, kayu menika kajeng. Inggih. Manik menika nyentol utawi bunder, nyentol ning atos. Buktinipun yen piyayi kakung menika nggadahi manik. Lah niki, nggadahi manik. Mila yen manik menika nyentol utawi bunder. Iman daya. Iman sampun nedaken kedah iman, daya menika kegiatan. Lajeng tlutuh Kumalasari. Tlutuh menika nggihipun medal menika toya wujudipun toya pethak nanging kenthel. Menika naminipun tlutuh benten kalian toya yen kula kalih panjenengan menika sene utawi pipis sinasa toya ning boten kenthel. Yen sehat menika toya wujudipun mening, yen boten sehat toya medalipun menika kuning menika. Ampun guyu. Kumalasari. Nah niki. Kumalasari. Nika sampun nedaken naminipun Piyayi Putri Kumalasari. Yen dipun gerba wahyu menika dunungipun mapan wonten Piyayi Putri. Ingkang saged nampi wahyu menika ingkang imanipun menika ageng, imanipun kiyat supados nggadahi daya kekiyatan. Saksampunipun imanipun kiyat nampi wahyu wujudipun pawestri, lajeng mangke medal. Toyanipun medal tlutuhipun naminipun Tlutuh Kumalasari. Lah menika penemban menika. Leres menika penemban.
paduka menika pendhita lho. Kok nggenipun ngucap menika celemongan. Celemongan kados dene tiyang ingkang ewah nalaripun. Ewah nalaripun menika mertandani tiyang miring utawi stres. Inggih. Lho yen ngaten Begawan Sukmaningrat sampeyan niku mundhamana ngina karo Durna. Nek Durna dianggep stres, mboten trima kula penemban. Kula mboten trima awake sampean ngundhamana ngenyek karo Durna kok dianggep wong stres. Saniki ora sakokan percaya kok entuk ora entuk wayune tak jaluk. Nek dulungke tentrem, nek dikukui obrak-abrik papan mriki penemban. Sinten kemawon mboten kuwawi mbeta wahyu yen dereng saged medharaken maknanipun kayumane Imandaya rening paduka klentu kula aturi kondur kemawon. Penemban, wong sabarku ana watese. Tak jaluk wayune badhe kula kukui cundha manik tampan ana penemban. Wus waduh mandian wus wah Sinokarta mreta tamtu tamtune utama titi kentronging paluapindhu wang siting kakung paragan andra sabdaning soto kekaluruk asauran samono panmeh arahino mega bangkaton sumirat lernetraning sari rapuh Sri Kunteng ocehan barum Hong mangarcana sekaring bawana langgeng Raden panjenengan menika sinten kok manrete janipun nekuk dengkul ngangklungaken jangga nguncupaken nasta nyungkemi wonten suku kula paduka menika sinten Raden duh penemban menawi paduka Nilakrami dhateng jasad kula ragil ngamarta nami kula pun Sedewa panjenengan Raden Sedewa kasinggihan mekaten menapa leres paduka Sang Begawan Sukmaningrat inggih kula pun Begawan Sukmaningrat
Menika papan dunung kula Guwa Karisanga Raden. Wonten wigatos menapa kepareng rawuh wonten pacrabaan. Wale-wale menapa kejawi kula nyaosaken pangabekti kula konjuk Paduka Sang Adi Penemban. Ras prihatos kula kaliyan kadang kula para Pandhawa, Kaka Prabu Puntadewa sakadang. Rening pangras kula donya menika sampun boten tentrem. Kathahipun kamurkan ingkang saya dangu saya ageng. Watak utama, watak satriya semunipun kendhih kaliyan watak murka budi candala. Mila Penemban, kula badhe neter ketrimanipun gesang kula kanthi cara methek kamulyan lumantar Paduka Wahyu Manik Imandaya Tlutuh Kumalasari menawi dipun keparengaken badhe kula suwun Penemban saged kemawon Raden waton panjenengan saged minangkani menapa ingkang sampun dados panyuwunan kula wujudipun menika namung cangkriman menawi Raden saged merdekaken werdinipun Wahyu Manik Imandaya Tlutuh Kumalasari badhe kula aturaken Paduka Raden Sedewa. Menawi ngaten Penemban, kula badhe mbatang cangkriman Paduka Sang Adi Penemban. Kados pundi Raden? Wahyu Manik Imandaya Tlutuh Kumalasari. Wahyu menika kanugrahan. Kanugrahan dipun tampi dening titah ingkang resik jiwanipun, resik wadhahipun. Sinasa satriya yen mboten resik mboten kuwawi nampi kanugrahan wahyu inggih. Dene Manik Imandaya Tlutuh Kumalasari wujudipun menika kayu, kayu manik, kayu menika kayun. Kayun menika karep. Liripun Penemban gesang menika kedah ngemu suraos. Gesang menika kedah ngemu suraos wa sing urip inggih menika kedah uninga dhateng gesangipun piyambak lan titiwanci benjang sak mangsa badhe kapundhut. Tiyang ingkang sampun nguningani gesangipun piyambak benjang boten badhe kesasar wangsulipun wonten ing tepet suci. Oh inggih, inggih menika kayu. Lajeng manik menika menapa? Manik menika wau mustika. Urip menika kedah saged dados memani ing bebrayan agung Penemban. Kedah saged migunani tumrap sinten kemawon. Jalaran gesang menika mboten saged piyambakan ning kedah tansah samat sinamadan daya dinayan. Menungsa ingkang piguna menika wau menungsa ingkang saged lan purun nggatosaken dhateng kabetanipun tiyang asanes kanthi cara ngiwaken kabetaning pribadi nanging nengenaken kabetaning bebrayan agung menika Penemban. Oh inggih, inggih. Yen wonten titah kok semunipun wonten titah ingkang wajib dipun ayomi inggih dipun biyantu. Yen wonten titah ingkang kuciwa cacat raganipun menika wajibipun ugi dipun ayomi Penemban. Oh inggih, yen ngaten kula matuk, kula sarujuk Penemban. Namung kemawon Penemban sukmaningrat sedaya saged kasembat nanging kanthi inggih menika dayaning iman. Sinasa saged migunani tumrap sinten kemawon. Akal budi sedaya dipun sokaken kagem bebrayan agung nanging yen tanpa landhesan iman menika mboten badhe nggadahi daya kekiyatan. Mila sedaya menika mau saking dayanipun daya kekiyatan inggih menika iman. Lajeng Tlutuh Kumalasari. Tlutuh Kumalasari menika mau wujudipun tirta panggesangan utawi banyu suci Perwitasari. Gesang menika kedah suci lahir lan batosipun. Yen gesang kok mboten saged suci lahir lan batosipun, wontenipun namung nggadahi raos iri, drengki lan remen mitenah. Remen damel kapitunaning asanes.
Penemban menika mungguh werdinipun Kayu Manik Imandaya Tlutuh Kumalasari. Papan dunung kula Guwa Kahari Sanga. Maknanipun menapa menika Raden? Guwa Kahari Sanga. Guwa menika papan dunungipun lenggah paduka Sang Adi Penemban inggih. Dene Kahari Sanga menika nggambaraken manungsa nggadahi babahan hawa sanga utawi bolongan sanga cacahipun. Ingkang inggil menika cacahipun 7, ingkang ngandhap menika wonten 2. Paningal, panggandha lan pamireng saha pangucap. Cacahipun menika wonten 7 dene ingkang 2 wonten ngandhap. Lho kok bolongan 2 wonten ngandhap? Menika dipun tegesaken bolongan ingkang pundi lan menapa naminipun Raden? Ingkang 2 menika wau naminipun Pasta Purusa lan Medi Cantuka. Gunggungipun menika wonten 9, bolongan menika wonten 9 Penemban. Sedaya menika saged menga. Sedaya saged menga. Namung kantun sajuga ingkang boten saged menga. Menganipun bolongan ing setunggal menika wau anyarengi pegating sukma, oncating sukma menika wau. Aduh Raden, yen ngeten pamawas kula inggih namung panjenengan ingkang wajib nampi kanugrahan menika Raden. Sakraning rat gunawa kang salengkang hang loro bawaning kang sinung wadi hang loro bawaning kang sinung wadi Eko tunggal watak nyokang gumingsir emba-embaning kanywangan sawela gringging pamawas kula namung paduka ingkang kuwawi nampi wahyu Manik Imandaya Tlutuh Kumalasari. Raden lumantar kanugrahan menika wau inggih namung panjenengan ingkang dados syarat sarana tentremipun para kawula, tentremipun nusa bangsa lan negari. Mila kula aturi majeng kendhaga ing Siwayu, monggo kula aturi nampi Raden. Teka mangkono sawetnya Raden Sedewa nampi kendhaga ing Siwayu Manik Imandaya Tlutuh Kumalasari. Sanalika kaya pinesi keparinging Hyang Widiwasa kaya gene ge mangsane gene lak wancine lap ical saking Pandulu ilang wujuding Begawan Sukmaning Ret babaripun Sang Hyang Padawenang. Sang Ayu Palunggan Ulun Sedewa
ulun kang mimba begawan Sukmaningrat lan ulun satemene ingkang matedhake kanugrahan Wahyu Manik Imandaya Tlutuh Kumalasari. Doyang pukulun boten nginten babar pisan jebul paduka ingkang asesinglon begawan Sukmaningrat. Pepatipun ing wayah diagung pangsami paduka yang pukulun ya boya dadi apa Sedewa. Nanging eling dieling jer Basuki mawa biya najan Pandhawa njajing bawana Sedewa kang nampa wahyu kanggo lantaran para kadang Pandhawa besok bakal ngukup kemenangan. Nanging ana syarate. Syaratipun menapa? Duh kulun sing jaya sing menang kuwi Pandhawa. Nanging ana satriya pitataning jalma-jalma kang pinilih boya kena menangi Bharatayuda jaya binangun. Yen satria mau kok nganti menangi Bharatayuda jaya binangun, Pandhawa bakal cabar gagar wigar tanpa karya nggih Sedewa. Inggih badhe kula candhi pangendika paduka bukulun mara gage baliya ana ing Ngamarta. Muga-muga lantaran Wahyu Manik Imandaya Tlutuh Kumalasari dadi syarat sarana tentreming para kawula saindenging bawana. Madal pasilan nyuwun pamit kula bukulun. Sama Pratandha windu wiyat putusnya sewang ulun sadosa wateknya ilang tek maletek mancala Paman Sedewa yogaku ngger steja pawarta sing tak tampa jebul panjenengan sing entuk gawe Wahyu Manik Imandaya sing bisa mboyong jebul Paman Sedewa. Pancen bener mengkono ngger Sedewa bocah bagus keparing kula suwun kendhaga ing Siwayu badhe kula beta wangsul wonten negari Trajutresna. Ngger sumurupa kanugrahan iki kuwi milih titah sing kuwawa nampa kejaba wong kang bener lan jujur nadan satriya nadan ratu yen pancen duweni osik glagat pakarti kang ala ora bakal kesinungan Wahyu Manik Imandaya kagehan uwus ora kudu ngulungake wae aja takon dosa sempal-sempal kuwandamu.